Saya anak buahnya sing nyoroki letong. Tugas tau saya kuning. Iki loro anak-anake putune. Nah iki tangga-tanggane sing ra klaben kawayan nimbangne. Iki sing pinggir sik Mang Gizet. Kae dulur lanange. Iki branguse. Yo. Eh kosong baru timbang wingi bobot setonan. Apa narengisane iki petingan Doro cilik ayu wani piro organe cocok digowo kae NGE sing wedok Jojo. Nggo foto kamera ngarep ngendi? Kamera ngarep ngendi? Itu gambar kamera no. Iki. Gambar kamera. Iki. Aku ora ngerti ra mudeng kok. Kita siri iki kerjane THR terus boros-boros sangu tak siri. Kayak anak buah yang nyoroki kae. Ya tugas. Iki usaha tahu bapak njaluk tinggal pesen kae karo NGE. Kae anak buah urung suwe ning kene paling sik training 3 bulan. Ya sing lanang ya lunga. Dengar butuh letong kompos-kompos ke luar negeri kae sik eneng bisa. Nah, kae yo neng kurangan iki usaha cilik-cilik neh. Dengar pesen titik-titik. Titik telur. Yo mentok-mentok iki loro nggo pertingan. Iki usaha pitike. Iki sik padha mangan. Ayah sahur. Dalemmu ndang didol. Iki kandange sing kokono kae sak rehapan. Kosong bar timbang bobot 1 ton. Iki babon lawas kepentingan. Kae mburi yo suket-suket kala ndono. Arep butuh pakan sapi lebaran. Happy day.